tukokno mita rek, cek gak diuring-uring terus. Tak tukokno mie pegelino cek gak linu-linu areke. Yuk, iki lho tak olehno mie pegelino. Lo iku cocokmu cek gak linu-linu, cek gak nyelatu-atu wae. Lapo? Oleh-oleh rek. Tumben. Oleh-oleh. Apa iku? Iki lho tak olehno mie pegelino, cek iku cocokmu cek gak linu-linu. Cek gak nyocot aku. Iya, enak iki. Aku iki yo kudu arep. Ayo mampir ayo. Ayo, Mangko. ayo. Iki mang lo acara apa aku mbok tukokno mie. Wis entuk rezeki wingi lho wong padha cair aku ditukokno orang wis sampe disangoni. Wis 50.000. Alhamdulillah. Alhamdulillah saiki tak bagi-bagi aku iki ngerti. Yo yo Kon ngono. biasae Jawa mbek aku. Lho, Jajan tak iya. wae mulih. Iya. Ya aku matur suwun lho yuk, ben iki Iya. masunate bojomu. Matamu. Lek ngepok ae dano. Kon tak kono sing biasa, aku sing kikil. Malah kono kokno yo pilih kasih. Wis ta? Kan ya kikil ta? Mau kekilku duwe. Gak pedul.